Apike panggonge yuk dukur. Nggih awake dhewe ku nek ndukur tapi seneng mi aku ngene iki. Seneng apane kaya nguwat siratal mustaqim iku lho. Lho, lah iku mau. Awake dhewe iki ketok cilik. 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 Modhono kaya kura awake dhewe. Kula wedok, Mas. Nek gak percaya njiki pring cilik tuluben. Sopo to Mas Darmanto kuwi? Le, Darmanto iku tangga sampean yo mi ya. Iya. Darmanto biasane mancing. Sampeyan niku aja buka ta. Wis ngerti ngono mbok ya ndemain dalam hati ya ngono ya Mi ya. Iya. Lho. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketinggalanipun kirang kompak ditangkapno ludruk larang-larang jawabe salame wong 7 kula rungokno. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Emi, lek sampean sing nguluk salam iku krungu sampe teko klubuk. Aku biyen anjene tau dolen nduk klubuk. Nduk klubuk iku Dodol es. Nggih. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya dalu menika. Donga kula katur njenengan sami. Mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. amin. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih. Matur suwun dalem aturaken kagem channel-channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Kan Budi Wijaya TV wonten cerita humor pendek, Nggih. ludrukan sing terbaru, Campur sari Deliwung anti galau. lan mobile pengen pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur. Langsung ten kene channel YouTube yuk. Channel YouTube Gundul TV. Padatan saben nggih menika bedayan serba-serbi kula Mami Okta saha Bu Inge badhe ngaturaken sedaya seniwati ingkang sampun siap gerak. Nggih. Ning saderengipun Mami ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Sugeng dalu. ingkang rawuh ing dalu menika kagem sabu saking Sobo Punden Sugeng Balung dalu. Panggang matur sembah nuwun. Nggih. Ugi sabu saking Kelut Kediri matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Lamongan Tikung, Sugeng Wotan dalu. Sari, Sugeng ugi dalu. mboten supe kagem Abah Didik, Bunga Ria, Asem gede. Asem Gede, ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Trans Jatim. Jatim wong ganteng matur sembah nuwun rawuhipun. Saking keluarga dalem Kopyor Setro Pak Kajironi kali Pak Haji Jarwo Sugeng Abah Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Umi Kenti, ugi Sugeng Umi dalu. Balung Mojo sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang pada malam hari ini sedang Yuk. live nggih Mami. Nggih, perlu kawigatosan Nggih. bahwa wonten informasi sing nyawer cukup ten ngandhap mawon. Nggih. Ben ketinggalipun sae. Ngaten nggih. Nggih. Langsung kemawon sesarengan duo Kak Lemos. Dalan sepur dilopati ajur momor tade bakti ayo dulur padha meresaki kebiaran
Pinawale matur sembah nuwun katur njenengan sami monggo dipun timbali. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Nama Pak? Oh, oke. Gendingipun Salome. Suara wedok nih. Kesuwen. Di belakang Ning Adis Bagaswari akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Walang kekek malange kadang elek kadung dawa sodange aja ngecek karo wong kakung yen ditinggal lunga nang dibarane kapal api kapal udara kapal silang bikin titiran bukan bermilih, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran. Kayak ini rasanya tempe, saya kadang di bumbu rawon. Kayak ini rasanya ngati, kayak wayang dinawilaku. Walang kekek katur njenengan sami kairing Mbak Dias kali Mbak Rani. Sing duwe gunung cupak ya duwe pabrik areng. Ning Sanana Semerbakseng dan Ning Marsha Sing Aulia. manis katon sliramu Bang Prawira mati lelah Ponegoro eman neman ayo manut tali arane jaman tanah selera hatiku kuyuyon lagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning ora wurung hatiku tadi komeng mesena sedikit aku wis karena anggutamu jangan kurin awangi tansare wong hatiku tak bisa
sampun kapireng sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Marsya. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nur Kumala Dewi. Esok nyuling sore nyuling sulingan nerek Surabaya esok eling sore dieling-eling ora rumasa esok nyuling sore nyuling sulingan nerek Jombang esok eling sore dieling-eling ora nate sambang edan kali kulon kali arep nyabrang gana uwate edan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote. Keningipun rating sesarengan Mbak Nur kali Mbak Yantika monggo dipun lajengaken. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Aroma-manis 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 kulone Jawa Duo gemoy. aroma-manis kulone Jawa sing aroma-manis sing duwe sapa aroma-manis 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 kulone batu aroma-manis kulone batu sing aroma-manis iku duwemu aroma-manis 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 wetone diri aroma-manis wetone diri aroma-manis tora marati. Keningipun arum manis. Tenang, wis tak takokno nomor HP nih. Tak jomblai. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Ananta, Ning Mariati, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Kairingan gending tengul. Ora butuh kae-kae butuhku mau nyambut gawe Tuan rumah iki Mi. Endi? Iki Mbak niki. nggih Ning Reni Ananta, Ning Mariati Sudarto, ini juga tuan rumah. Ning Titin Subayu, Ning Susan Warsono. kodonge jati kudu sabar lan hati-hati dari neneng tetangan dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke
majipun kula aturi peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. ora buta kae-kae buta kumong nyambut gawe sakir sore nakir sing ditakir padha kulasa bisa mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa kairingan geningipun rating Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ning Endang Sukendut dalam sinetron kejamnya ibu kandung ning Sartini dalam sinetron ngalor ngidul bingung ketemu awangan dikuru yen ketemu aja kuya-kuyu jamak variane eling prasadyane iki kendine jamak iki kendine jamak anene badhe jamak anene badhe jamak bayane laka-laka esene sabaripun langsung kemawon kula timbali mriki senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan ning Mary Mojosari ning Irma Arifin Jombang Kaireng gendeng jula juli nonstop jung jare telung rondone kalopo klore margo busana tegering wis den sumara yen kamu durung teko wong prawira yen ruya perang sira sembah nuwun nggih menika kula wau sedaya seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya nggih kanthi bedayan serba serba-serbi. yuk nggih langsung kemawon blender ngiri masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga Mas Jono.
Rehana Rehana lare ko kulit yo ning langsang alisina Rehana Rehana lare ko kadang tetep sing duwe trans Jatim. Bareng-bareng berdiri Jaya Jaya Rehana Rehana lare ko kulit yo
Sabanun untuk Trans Jatim. Request dari Mbak Ade. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga nongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana kasih sayange sing kaya sayane bapak ibu bingung dewe-dewe. Terima kasih ya konten kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean semuanya ora ono sing jauh dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tompo opo anane kepenganane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat bangunane bertahan di sangka wangatulane opo anane kepenganane ngene banget anak sing berusaha omahe bareng-bareng Bu Dewi Ada PAC, juga ada Kejora Audio, terima kasih. Son andalane sak bumi Juga ada Sarbut Multimedia, terima kasih. yen pancen kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean kudu iso kuat bangunane nang keluarga sing koyo ngene tak tompo opo anane kepenganane
Solo modolan mudi ing taman jurung ing pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wangi suka-suka nanging jangan dilani cahyane bulan pancang pucuk ing cemara angin kan teka sasat gowo gane tresno banyu bengawan sinara cahyane bulan lir sewu tien aliran punya kenangan ngersake apa mas wong sarmono ing taman jurung taman indah kutha Solo papan kreasi modolan mudi sing tua-tua walinge jangan dilali Budi Wijaya Jaya Asoy Kutha Solo modolan mengi ing taman jurung ing indah kutha Solo papan kreasi modolan mudi suka-suka nanging ojo nganti lali cahyane bulan pancang pucuk ing cemara angin kan teka sasat gowo gane tresno banyu bengawan sinara cahyane bulan ing sewu tien aliran buka kenangan ngersake apa ing taman jurung taman indah kutha Solo papan kreasi modolan mudi suka-suka walinge jangan dilali sing tua-tua walinge jangan dilali Ragata hoya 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 Kutha Jombang arane Jawa Timur tlatahé uga disebut kutha beriman bersihnya nyaman wis dadi nyatane kutha santri ya pancen akeh pandhae kestene ya lutruk iku
Nggih menika kula wau pasugatan Bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken saking keluarga seniwati Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan hibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali je bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Oktaseli merintih di malam hari Lan kula Neng Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tanah baru tanda hidup terus baru hanya berkita mempesan hanya laras kang utuh